putri Kediri, di mana sumbangsihnya kepada kotanya luar biasa. Gitu? Sampeyan ki karo Kediri ki cintane kamu dharma baktikan ke kota Kediri mbok gawa ning ndi? Mbok gawa rono. Niki kan kondi Kediri. Niki kan kondi Kediri. Sumatera niki kan kondi Kediri. Kediri. Kediri kapan, Bu? Nggih. Maksudnya? Ya? Kediri ngapa? Balai kota. Oh. Pengen gak? Pengen. Ya iya. Lah ndek iki sing ditanggap tuh aku kok ngering. Aku yo ngono yo. Nah, aku yo batin ngono. Tapi itu dulu. Ini akan. Tahun depan Mbak Finanda sudah DP. Iya. Sudah DP. Napa ngene, enake ngene. Apa kita kasih DP dulu, Ibu? Ngawurmu. Kualik yo. Kualik no. Heeh, Nak. Iya. Alhamdulillah ning sadurunge iki aku cuap-cuap. Iya. Iki ana berita. Iki sing mohon izin Bapak Ibu nggih. Ini mohon yang punya kendaraan, yang merasa mempunyai kendaraan berplat nomor. Iki mobil apa gajah? Loh. Piye? Sing jenenge nek plat nomor iki mesti mobil kok gajah mbok tak ning. Lah kan nek motor to, Mas. Lah iya lah kok mobil pemotor. Lah kok gajah kowe mau. Kleru kok. Lah templane ndi kene? Niki mobil apa? Motor. Mobil. Mobil apa? Mbok, tak takoki mobil apa? Mbok Pak aku lali ngono. Warnanya apa? Warnanya peteng nggone ning petengan ireng gitu ya. Iya toh. Yang merasa punya kendaraan mobil dengan plat nomor L. Wige tulisanmu. L iki mergo awakku lemu dadi bundur ngene. L 1964 CAJ. Oh, mobil kuwi. Iki jane omahmu ndi to iso plate L barang. Iya, L iki Surabaya. Oh, ta, mobil apa kamret ta? Kamret rene numpak apa bareng kancane kok. Ini yang merasa punya mobil L1964 CAJ harap dijual. Loh, ora. Kalau menginggirkan karena itu bukan menginggirkan, apa? Disingkirkan. Nah, disingkirkan teng gaden gitu. Ngawurmu. Mohon diinggirkan karena menutupi rumah dan jalan raya. Mohon dengan sangat mobil L1964 CAJ ya, segera diinggirkan. Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun. Dan ini mau melanjutkan acara yang selanjutnya kita berdoa dulu sesuai keyakinan masing-masing. Berdoa mulai. Iki acara apa tuh? Amin. Sudah, ini kita berdoa dulu. Nyapa Mas? Udan. Enggak apa-apa. Hujan ini adalah rezeki no. Muga-muga rezekine kabeh sing padha rawuh iki grojok kaya ilining banyudan. Amin. Semoga buat Bapak Kepala tangane kualik sing kene. Lah iki dinjing nyekel miktek, iki nggih manggake. Bapak Kepala Diesel. Loh kok diesel itu? Bapak Kepala Desa Burengan. Kecamatan Burengan, Pak Camat, Pak Dewan, Pak Dewan. Ada Mbak Finanda. Dan juga ada Bapak Wakil Wali Kota. Gus apa? Gus Mif. Gus apa? Gus apa? Gus Kowim. Gus Kowim. Sing tengah meri. Apa? Moden wi. Loh, kok moden itu? Siapa? Kok moden wi itu? Siapa wi? Loh, tangklet no sapa kuwi? Namine sinten Pak nyuwun sewu? Gus Muet tok moden. Gus Muet. Gus Muet. Moden. Iya, semoga semuanya diberi kesehatan, panjang umurnya. Amin. Bapak Lurah terima kasih karena sudah mengundang Mayangkara beserta Pak Yudo CS. Semoga diberi kesehatan, kelancaran dalam menjalankan apapun. Kisinan. Biasanya nek tambah nek tunggentak dendeng jos karo kuwi. Oh, kisinan. Mayangkara padane. How are you my love? I am fine. Oh yes. My love. Yes, my honey. Aku kangen banget deh sama my love. Yes, I am juga. Yes, I too. You? Yes. Kangen? Yes. Oh my god. Rupamu kayak god tenan. Kowe lho. Omong apa ngono ora gelem. Lah apa iso kaya aku jajal tak. Ayo jajal. Mbok Jayu. Ndase kaya kentang.
Entang ra pangan kok. Ayo ngono lho. Mbok Jayu. Kok Mbok Jayu, what is the Mbok Jayu? Mbok Jayu apa lho? Lah kaya kowe mang Mbok Jayu. Mbok Ayu, apa kabar? Ngono kok Mbok Jayu, Mbok Jayu. Ho sapa? Mbok Ayu. Ho Ayu. No, I don't speak. How are you? I don't speak. No, How are you? No. How are you? How are you? How are you? No, how are you? How are you? How are you? No, how are you? You see, dog. Apa iki? Dog itu ganteng. It's crazy. Crazy. Crazy rich. Crazy apa? Crazy itu tampan. Dok ganteng. Yes. Aku dog, aku crazy. Terus? You is monkey. Mangki apa mangki? Cakep, cakep. Bapak Ibu, kula mangki. Cakep. Cakep. Berarti? Mangki. Berarti? Aku dog, mangki. Alhamdulillah Bapak Ibu sak mburengan dog sedaya. Sing dog iku wetok, sing dog iku wetok. Khusus orang Khusus gundul. wetok, cah goblok. Orang gundul berambut jem. Kayak jem. Jempol. Ini loh maksudnya. Kayak cap jempol ini loh kan ya. Cap jempol. Coba. Untuk jem kuwi paling. Iya iki lho. Iya aku ya. Ya Allah, si Raya aneh, Mbak. Iya kayak cap jempol. Iya bener ya? Cocok ya? Nah. Apa? Loh, si Raya muni. Getok asale saka Telon, ndasku remuk engko bayaran pira? Pak Isa iki lho, Pak Isa. Cangkeme loro to cah iki? Di. Siji. Sing siji iki. Siji. Sing loro iki. Lah iki. Renek untune lho. Iki ya cangkem lho. Iki ndas gitu. Kamu bisa nggak merayu Mbak Niken? Coba kalau Iya, kamu, tunjukkan kalau kamu itu. kalau sudah- kamu itu benar-benar seorang pria sejati, paling tidak kamu bisa merayu Mbak Niken supaya luluh lantak hatinya. Mbak iya. Soalnya aku tuh tidak suka dengan lelaki yang ganteng, tapi aku tuh suka dengan lelaki yang penuh dengan effort. Nah, kalau penuh You suka, know is effort gak? dia itu suka lelaki yang punya ekor, loh. Kok iso ekor? Oh ini loh, Effort. Nah, Effort. silakan dirayu. Silakan dirayu dengan Cepetan. lagu yang romantis. Iya ya. Satset. Rukun Islam. Baru kon Islam. Bocah kok iso goblok mulu ngrayu wong wedok rukun Islam. Lagu yang romantis. Ayo. Bocah ngerendasi kaya neker. Aku takut. Ayo, Enggak. silakan. Lagunya apa? Loh, lambo. Kowe kalau ngrayu apa kok? Wong ayu tresna. Nadane lho, Kang. Nadane dipasne to njaluk sik. Piye to, Mas pasne. Teh? Sak pira lho, Pan? Wong iso. Wis sak kuwi lho. Ayo. Ayo. Bang, Wong ayu tresna Pas itu nada. kinarya tombo susah jro. jangan kamu duduki, biar aku yang menduduki. Hatiku. Coba kuat apa ndak kita? Enggak. Dites kuat apa ora sik ngono lho. Iya, Dites sebelum kuat aku apa ora sik sebelum sebelum dia duduk di duduk. pangkuanmu, iya. Kuat apa ora? Urung dites Dites kok dulu. karo nyanyi. Gage nek arek ngalah. Wong ayu Tak tes dulu ya. Iya. Ayo karo nyanyi. tresnamu Oh, kelihatannya kuat. Kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan nggak patah, itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Loh, ben kuat apa orang ngono lho. Lah mak njot-njot kene kaya gogrok engko sembaranganku. Lah aku ditukokne nek mandak sikil rapate penting kok. Jek Nah, jek lagi. to sikil cadangan Sikil cadangan tuku ning ndi kono Indomaret ngono lho. ning tengah Jawatil ngono. Wis dudu sikil, Mas. Ayo ndang kok cengengesan. Dang. Kon dike mau. Wong asu. Wong ayu tresnamu kinare tombo susah jro. Sing. Ning batinku. Enak.
segoro rasaku ora bakal sena. Ada telek. Senadyan nyawa oncak sakaraga wis tresno ra bisa bagus ya. Iya sayang. Yuk kita nyanyikan lagu ini berdua. Aduh, kok lagunya itu sih? Ya silakan terserah Aku kamu bisanya deh. lagu itu mulu ya. Aku bisa yang lain. Apa? Yang lagu baru dong. Bisa aku yang lagu baru. Apa? Dek zaman Kok itu tidak mau aku itu. Itu sudah kuno ya? Iya, itu sudah kuna. Yang kekinian. Iya, yang kekinian. Kamu bisa lagu Thailand enggak? Bisa? Coba. Lagu Thailand. Iya. Apa yang mungkin bisa? Lagu Thailand yang kecil lah, Mas. Emang cik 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 cik. Ciki ciki bum bum. Alalalala. Ciki ciki bum bum. Alalalala. Bukan yang itu. Bukan yang itu. Itu kan Thailand. Bukan. Yang Thailand yang mana? Yang ini. Coba Kalau aku lagi Thailand dong. nggak bisa, tapi kalau Tai Kebo ini aku bisa. Tai Bukan. Kebo. Ini- Lalu ini- Tai apa? Ini Tai Tai apa? Letong. Tai kucing jombongnya. Kucing kok cilik. Anak nampak saya apa dikekek nah apa dia apa dikekek apa tidak apa dikut kut kut apa saya ya anak nampak saya apa dikekek nah apa dia apa dikekek apa tidak apa dikut kut kut apa saya Aku iso aku pas gon. Wok. kuine untuk Kuwi kuine senggake kuwi. Lah Aku- kan apa? aku juga bisa lagu romantis. Oh, coba kalau Coba lagu aku mau nyanyi sama kamu aja. Kalau Iya. sama Om Yudo kan sudah Sudah sering. biasa. Ini waktunya sama kamu. Ya. romantis ya kan ya? Iya. Itu das kamu kemeringet. Bau. ini Bau bukan- itu badek gitu loh. Bukan keringat Kayak ini. bau-bau ini loh, badek gitu. Ini bukan keringat. Ini Apa? memang gasnya itu berair gitu loh. Jadi sumber air sudekat. Kayak itu loh, kayak air mancur itu loh. Itu blonggot. Yuh, itu blonggotnya metu semua itu. Ini Dia, biar dibersihkan dulu ya. iya kamu kok jijik gitu. Kamu biar betah sama AA kenal ya. Dibersihin dulu ya. Ini apa teman? Muhammad Rasulullah la ilaha illa Qur'an la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak Ibu-ibu, panyite kersanipun budal piyambak ya. Oh, alah gobloke lagu saya. Ayo sini sayang, sini sayang. Nggak Ayo, boleh, gini loh. nggak boleh mainan Kupingnya mati-matian, aja nggak boleh. budek-budek loh, ayo. Iki lho dijak. Iya sayangku. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, gak taunya Saru. Ken, jangan dong. Banyak anak kecil. belum, Jangan rusuh-rusuh. belum, Enggak baik. belum tutup itu. Lah itu tadi apa? Gak taunya pensil. Oh, Waktuku tolong aku nggak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol, aku kira botol, gak taunya Niken. Jangan. nggak Nggak boleh. taunya Nggak boleh. pistol. Oh, Tembak, dar. Kenapa tahu ya? Ya Allah mas, si tahu urung. Lah wes.
Matamu kena kabeh. Kena kabeh. Kupinge urung. Nya sitoke genep ana pisan kena. Genep. Ayo ndine. Sing dine. Ndine. Matamu wis entek ya? Entek. Oh, entek matane. Winginane mata udun kae. Mata udun tak gone suket D Mas. D D D. Wis nyebrot. Oke, siap-siap. D D D D D. D. Om Yuda ikut nyanyi ya. Oke. Ah. Hebat. Masih muda, Muda. cantik, bertalenta yang sangat luar biasa. Istimewa. Mengharumkan nama kota Kota Kediri Kediri. bahkan di kancah nasional. Amin. Siapa lagi kalau bukan Niken Salindri. Amin. Nama itu membawa doa. Amin. Niken Salindri. Heeh. Wong ki nek dengan 5 suku kata itu pasti sukses. Niken Salindri. Oh iya. Yudo Bakia 5. iya. Lagi terus Lodong. Loro. Kurang gur loro. Kamu nenek jone jolodong ya telu. Nggak penak. Apa tambahin ben genep 5 ya? Iya kan. Jolodong ketek. Sukses sih malahan. Sukses. Yudo telek. Wis pas mau digolek-golek. Nah, piye kowe iki? Nggak kena. Niken Salindri 5. Yudo Bakia. Lho, pas. Pak Mujiono asine ya 5 lho. Kok iso? Bapak Mujiono. Pak Mujiono. Ah iya 5. 5. Pak Mujiono. Oh 5. Bambang Balowo lho. 5. Abah Soleh. Asine ya 5 iki. 5. Asine Mas Abah Soleh. Lho Mas, soalnya wong iso. Udah nek Mas e. Enek Mase. Heeh. Mas Abah Lodong. Soleh. Mas Lodong. Oh telu. Bapak Lodong. Kurang. Kurang. Iki lho. Pak Mujiono 5. Loh, Mas Abah Soleh. 5. Bambang Balowo 5. Heeh, Bambang Bawuwu lho. Balowo. Iya. Kok wok-wok nek. Aku ora 5 ritek wis ora apa-apa. Bu Wali Kota ya 5 lah. Sopo sini. jajal? Siapa tak jenenge sapa? Mbak Vinanda. Mbak Yu Vinanda. 5. Iso pas lho. Lah Gus Kawim. Gus Kawim. Gus Tawim ya 5. Sopo tuh? Bapak Gus Kawin. 5. Heeh. Ya, 5 goblok. 5 to Yan kabeh. Iya. Sing ora 5 mek aku tok. Iya kowe tok. Nih, wong nek pikirane buntet biasane ngono. Heeh. Heeh. Ya wis aku ora 5 ritek wis aku melu aku. Ndak melu 5 Mas Bambang. Wong Bisa jane 5 demungi lodong ketek. Enek jane 5 Apa? tapi ora nama binatang. Kowe gelem apa piye 5? Pokok sing apik-apik. Ya, almarhum Lodong. Lho 5. Loh, 5. Ya, 5 ya. Ya, Gelem ya? gelem ya. Sapa? 5 lho kuwi. Almarhum Yudo. 5 ya. Lho, lah kuwi nenek bakiake guri. Oh, enek bakiake. Heeh. Enek Yudo bakia. Bakiake. Yudo bak. Iya ya. 5. Wis. Gelem ya, jajal sing apik-apik. Sing apik. Diganti Pak Haji Lodong ngono ya. Jajal iya, Pak. Bapak Haji Lodong gak direstoi ini. 6 kok. 6. Gus Lodong. Lho, telu. Bapak Kiai loh. Ora iso. Apa nih? Iki ra enak iki. Ora iso we pokoke iki. Mbak Niken, Dalam. malam hari ini kurang abdol kalau Iya. beliau Bapak Mujiono nggak hadir di atas panggung. Oh iya. Jadi di tengah-tengah kita menyapa para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas, mbak-mbak yang hadir. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mas Lodong sudah tahu kan Pak Mujiono? Udah tahu nih. Yang Mana? mana? Oh, iya toh. Sing endi? Sing Yang ngundang mana? loh, yang punya sohibul bed loh, yang punya acara loh. Sing lenggah lho Mas. Sing Lah ya, sing endi lenggah Pak makan Mujiono? lho. Sing lenggah ning sofa empuk iki lho. Sing Endi, endi? Sing jilbabe coklat iki. Ngawurmu, bapak kok. Bapak itu laki-laki. Anu sing Bapak ini gak rok. Sing yang mana Pak Mujiono? Pak Mbak? Pokoknya ini apa ciri-cirine pakai kopiah hitam. Wes, golek ono Nah, dhewe. Guliono pakai kopiah hitam. Pak Mujiono kopiah hitam. Di Ya. sofa-sofa. Di sofa-sofa. Sofa-sofa. Kacamataan. Padahal ireng kopiah ireng ya enek. Kaya padha kacamatane. Ben, silakan. Ayo sing di. Kacamatane 2. Iya. Berarti Pak Mujiono sing di. Lah Pak ngaku ono Pak.
Alah kok kono. Mungkin paham apa ora to? Coba dianut ke bawah to. Yang Pak Mujiono yang mana gitu loh. Pokoknya nganggo kacamata. Hei, Bang. Apa? Ini nganggo kacamata wong wedok. Iya Ini nganggo kacamata. Iya Pak Mod. Cirinya pakai kacamata. Pokok kacamata. Ya, ya. Ning sofa. Ya ya, ning sofa sing gawe kacamata. Mriki Pak. Jenengan kaya nyamar barang lho ya. Kok iso kuwi lho? Itu ibu itu wanita. Bapak itu yang sebelah sini loh. Aku sinyalku panggah rene ae. Ya ndang, ayo ndang. Pak Mujiono kacamata. Ya iku kuwi lho. Ya sing iki berarti iki Pak Mujiono. Pak Mujiono. Saya itu Pak. Nah, ngoten lho Pak penak. Lho kok langsung mbok ngono iki lho. Lah rugi pripun? Lah mbok ugane. Lah kok rugi? Pendapatan tambah iku. Monggo Pak Mujiono. Diculne ta, dianu sing apik kok. Monggo. Yo sing sopan, yang sopan. Monggo Pak. Ya. Ayo. Pak Mujiono. Wah, ini orang Pak Mujiono hebat. Tepuk tangan. Ah. Duduk, duduk. Aja gelem. Kowe ora ketua kowe. Khusus ketua. Anda oleh. Silakan Pak Mujiono. Waduh. Bawa mic, Pak. Oh, enggak ya ini, Pak. Miki. Enggak, maksudnya sepatah dua patah kata, Pak. Untuk warga masyarakat Iki Kelurahan Om Yuto Dermaga. ini niki mbah kula. Pak Jono, saestu nggih. Wah, gratis berarti karo putune dhewe. Kira mentolon. Nggih. Lah terus sing bayari cancah sapa? Tak kira masih karo mbah dan antara cucu dan Terima kakek kasih. itu lah dekatan. Nggih. Terima kasih pada warga sekitar Kecamatan Pesantren. Kami ucapkan terima kasih kehadirannya. Mudah-mudahan kesenian pada malam ini barakah untuk kita semuanya. Untuk khususnya warga Kota Kediri tentrem ayem nggih. Ngaten saking kawula perlu ditanggapne malih mboten. Mengke ngene Pak Edi ten Sabin nggih. Oh, tenggene Pak Edi Sabin, Pak. Nggih, Pak. Nggih, kersane mboten lali di Pun DP enten sakniki, Pak. agendane sekitar Januari nggih Mbak nikan. Nggih. Siap. Nggih ngaten. Dan iki lagune napa? Kula mboten saged naki. Rumah samu Mbah Mujiono mercon kok. Nah, bener. Nuwun monggo. Nggih, napa ada permintaan lagu Pak Mujiono? Silakan. Bebas silakan lagunya apa? Lagune aja dipadak-padakne nggih. Apa wi aja dibanding-bandingke aja pada-padake. Wong kok Lek bener diguyu. masa enek lagu wong Cek kok to. ngene aja Dipadak-padak nih. Yudo kan mangi genek benere salah teng diguyu ngono lho. Lah iki Sama tak Mujiono. salahne no. Nggih. Iku lagune nggih. Aja dibanding-bandingne ngono. Oke. Ya mengko sitok siap. kita ta wonge. Iya, penyanyinya biar bertambah. Ayo sini dong. Sini siapa iki? Jane kakunge piye ta lek nyawang ogur sitok lu sak rombongan sak menekan ogur. Dege, Afi, terus iki Rinfi, Kiki, Putri, kalih Mbak Afi. Iki karo Prapto, kene to, rada rene to. Prapto sapa? Prapto ndelok kok. Iki asine banci jenenge lanang Prapto. Sing ndi? Sing iki lho. Kene Prap, ayo Prap. Wong kange kok kedurno. Lestari dari Mas. Ya, Mas Mujiono. Hah? Siapa? Utuh. Siapa? Putune. Putrane. Lah ya putrane Pak Mujiono, panjenengane Mas putrane Pak Mujiono. Mas Apit. Mas Apit, Angga Kusuma. Oke. Lestari. Silakan ibu-ibu boleh merapat di depan panggung karena nanti ada pembagian. Sidane Sigar. Uduk sing iki ya putrane mau. Apa padha ae? Padha kaya putrane. Oh telu sing Kae ngone-ngone kae cedak. Kene lho. Putra.
Oh 4. Putranya itu 4, yang Oh nyuwune sigar. Sigar. Oke, sigar aja nih. Sigar, ayo kene ayo sigar. Sigar ndase yo. Lestari sik. Oh ya. Kabeh lho wis. Oke. Tapi heeh. Lestari. Lestari. Boleh. Habis lestari nanti Sang sigar. Dewi Sikrana Baris. Wayangnya budalan. Lah ya Dewine sigap. Budal Dewine. Budalan. Oke. Asik. Tuh, nangka kebun binatang. Malah dadi asu kabeh lho. Nyasli iki. Nggih, Silakan. Kok Mas Bambang karo Lodong kok padha ya? Pada. Padha eleke. Ada lah. Ya ora ya. Ora tetep. apa-apa. Antara ya wong loro. Siji loro, ya tetep ayu iki to. ora nyambung. Ora nyambung. Wedok. Prapto, ngadeg to. Rinpu yo Prapto. Jenenge lanang Prapto. Ya, Mbak Nikahan Mas Yudo. Ya. Ini masih ada waktu, kita nanti pukul 11:30. Oke. Ini mungkin ada lagu apa lagi? Bapak Mbak Mujono. Kamu jono Pak Apit, Pak Tawe Mas Apit. Pak Camat. Pak Camat wanteng maksudnya. Pak Camat sing pundi ya? Pak Camat santren. Walah, kita Pak Camat gak sangu jadi. Lah ya ketoke lagi. Terus gayane terus Mbak Lurah. Kenan jaba jerone mesti ranggawa dompete. Ngenyek nih kan, padahal ya ora. Nggih, mungkin ada request lagi Pak Camat Sudah ya requestnya ya Pak ya, sudah ya Pak ya. Jangan request lagi ya Pak ya. Ya jadi penging. Kan nek ora request yo bar. Pripun Mbak Mujono? Putranipun. Mas. Pira. Silakan. Iku lek gegere tak gone polsek kok engko. Yo. Mas Apit terus sapa neh putrane? Ya putrane Pak. Putrane Pak Mujono ini juga Dewan juga. Oh Dewan juga. Hebat. Mas putrane Pak Mujono kuwi lho. Terus Mas Den? Mas Tito Sinyo. Oke. Mas Wahyu, Mas Sinyo, Mas Apit. Ada permintaan Cinto Dimato. Yo, Mas Yudo iso. Oke, ya. Apa Garise Mati. Urip. urip kok mati? Iya. Isa. Iso Mas. Ladang isa. Iso. Ya. Ayo. Apa garise urip Makane kudu pisahan. Tresnaku lan tresnamu. Ra keturutan. Terus. Nyanding temaing bojo ra kelaksanan. Asik. Apa garise urip kuwi lambe buri. kudu pisahan. Prapto iku nakal to, Prapto. Dilik-itik. Oh, duduk. Lah. Terus wedoke piye wedoke? Aja Aja cilik gonanmu. Kuwi lho. Lah yo manut iki yo. aja liyane kuwi. Mas yo nggon aku cilik sing penting keri. Kok kering. Ya. Ya. Oke. Silakan. Mayangkara. Oke, pitu. Oke. Ya. Dirijen. Kok iso pas ngabane Kuncine iki lho Mas Yudo. Kuncine iki. Kuncine iki ya? Kuncine iki salahne. Iya. Kuncine iki ya salahne. Cah, malah jagongan ya. Kuncine iso nganu cacah iki masalah. Oke. Yo, Ya Mas. oke. Ya. Mas Yudo iso Mas Yudo. Aku mesti iso. Iso, Aku Mas mesti Yudo. iso. Ayo. Ya. Yo.
Jajal ke. Yayi Tremos Kusumo ya. Kuncine iki. Kuncine iki, Kuncine ya ya. Ora isa. Sing kene masih iso sing kene. Gak bisa. Ora bakat. Sing kene. Ora bakat. Iya tembang. Ora iso. Ora isa. Dentak. Walah, gawe dentak. Iya. Dentak. Ora isa. Iso aku. Penak jene. Oh, kudu enek gerake to. Gerak. Ora isa. Mas Yuda, ternyata Mas sapa iki? Lodong. Mas Lodong enek koncone. Lho endi kancane? Kalau klambi biru sore syutingan lah kayak. Nah, kayak podo sama cepot podo. Ning bedane kae iki putih kae ireng ya. Lho kenyek. Kae mergo ketok ireng gak kesorotan lampu, Mas. Tapi nek kesorotan lampu jan ketok Putih. kileng-kileng. Ya, Mas Yudo, minangani pamundutan lamunan ini kurang 2 lagu ya. Ya, lamunan. Lamunan, habis itu kita pamit. All artis. Bar pamit medun terus nampa amplop. Kuwi rasa diceritakne kok. Kuwi wis otomatis. Ya nduk lamunan. Oke lamunan Nduk. Ya. Prapto kalau gak tau. Seneng aku prato ya. Sing gurak nyamuk ya iki. Ya, Ronan, tepuk tangan yang meriah. Lo, ya. Yo, ayo. Hati-hati, Cok. Warga Kota Kediri mligine wonten ing Burengan Kecamatan Pesantren. Pokoke nderek Mbah Lurah Mujiono beserta Ibu Wali Kota dan Bapak Wakil Wali Kota. Ayo Li. Suara
dari tim Uhu, dari Solo juga rawuh. Ini penggemar Uhu, iya. Mojokerto dan juga Surakarta, dari mana lagi? Madiun, dan pokoknya matur nembah nuwun nyanyikan Salintri dan tim Uhu. Oke, baik, kita tampilkan pesinden Mayangkara, tentunya akan menghibur panjenengan semua. Kita sambut, sambut ada Abi Mayangkara lah, sumonggo. Rumeksa engson lagune stangaya waro lapan mekak hobo kantor angkara senadyan kekantin tayangan Lelepah tansah gawe rebeda pangananku iwantah lelepah pangananku iwak lele mentah lele teng pangananku lele mateng saben ulas sing halo babu tinambaran sih kawalasan tansah dadi patanan pailae sanyang siwangku abu zat kang amor botu mati nuju datang Gusti zat kang amor botu mati manunggaling kawula Gusti rentek ati bakal mati mugi ingsun tanpa Mayangkara lo iki ayo yo aku elu Wiratomo Naton sewu aku elu delok aku lalu Kalaman aku elu Awas, awas. Demi tak sepatunan itu ya.
kancane. Ya. Hus. Mantuk. No. Demit to sepatok. Demit to kari karo kancane dhisik. Wes kan demite wes. Ya, peserta selanjutnya. Peserta selanjutnya, jane lomba apa campur sari. Ngapunten Bu Wali nggih. Pami jenengan nanggape rutin paling gak salah Bu Wali. Yuk peserta selanjutnya. Ada Renwi. Yuk. Yuk. Dikai barbecue ora iso. Aduh apa nah to ki. Macane nyantok. Macane mripate cadok. Macan Jawa. Buntute mbok sengget. Buntute sok kenceng. Wong bagus jajak tong atiku. Waktu-waktu kang wis dadi saksi. Sliramu dadi siji. Aku yo pengen. Solah. Lho. Kok gak kejelungup. Bunga hati jroning ati. Kowe sing paling Mimpi Kreasi. Waktu kang wis dadi saksi. Sliraku dadi siji. Nyawang endahe sadi wong loro dilakoni.
jejer wong loro kaya dewa diparingi dalan. bunga ku nganti jroning ati kowe sing paling Gusti mugi saketa tekan hati Macane gagak lho. bungaku nganti jroning ati kowe sing paling Macane beser. Halo le. Ayo mlebu. Ayo. Dulu. Ayo. Duwe macan sitok ya beser. Nggih matur nuwun. Macane Ayah Soleh. Baik, selanjutnya kami tampilkan tentunya malam hari ini beda dari yang kemarin nggih Mbah Mujono nggih. Kula nek mboten kalih jenengan apa tak tokne to Mbah kewan demit barang ngono. Kula iku ora ngelek piye Mbah kalih jenengan. Bu Wali mungkin lek nanggap kula tokne naga mungkin. Lek nanggap tapi nanggap. Baik, selanjutnya kami tampilkan dari Mayangkara ada Putri Lope-Lope dan juga ada Kiki Mayangkara. Langsung monggo. Apa nih? Ceritane wayang Jawi Wih ketek kecepet. Anoman cancot kumandang salengko wis dadi awu Eyange rawuh kobong gedhe jroning praja biasa Istimewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jamaah luar biasa Mas Lodong. Biasa. Kompak. Awan-awan mangan bubur, wong sak lapangan burengan panjang umur. Awan-awan mangan roti, wong sak lapangan burengan banyak rezeki. Mangan telo dicampur lodeh, Pak Mujiono duwite akeh. Neng Jakarta tuku pitik. Bu Vigina makin cantik. Luar biasa Mas Lodong. Bu Vinanda banyakin cantik pokoknya. Bu Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki acarane kan syukuran. Syukuran Mas. Masyarakat kelurahan Burengan Dan sekitarnya. dan sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. Wah, tenan. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. Isa wong sak lapangan diseragami kabeh. Wonge Mbah Lurah. Pancen ya luar biasa kok iso. Iya. Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. Cantik. Modelnya kayak tilasanku mbiyen ngono. Ngawur iki. Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, cilik. Beda karo bojoku. Bojomu gini ya. Jan kaya tergandeng ngono kalau gawedi. Potongane modelnya kaya iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. Aja-aja kuwi ya. Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. Syukure nggondi? Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. Sebabnya piye Mas? Soale ning isor iso dadi kasur. Heeh. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ya. Ning iringan iso dadi guling. Wah, iya. Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus sing. Nah, iya. Iki Gus Powim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil Bapak Wakil Wali Kota terpilih. Bapak Powim nggih selamat malam, Pak. nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal Dan saling melengkapi. saling melengkapi Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga Karena apa Mas Lodong? karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya jempol ki sama ibu jari. Nah. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora. Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah ya ora iso to Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di kota Kediri. Nyapa, Bu? Iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Oh, Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contohnya? Jalan R.A. Kartini. Terus? Jalan Dewi Sartika. Ah. Jalan Cut Nyakdin. Kabeh gawe dalan yang make nama wanita. Tapi Mas, Apa? lek posisi keadaan macet, Heeh. ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalane wong lanang iki dalan apa? Dalan tol. Ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang, Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe. Mancepe Ning bumi. bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi. Nek gak enek bumi arek mbok encepne ning di tolmu. Lah iya. Tolku ya sak encepne sembarang-barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga
Piye? Hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu burengane kabeh lulusan PAUD gitu ya. Lagunya apal. Tapi sampean paling lagu ya mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Ngomong tak turutane piye suarane enak ta aku ra masalah sing penting kowe